Aku duwe. Duwe apa? Duwe kacang macadamia. Kayak ngene iki. Iki Kemarin bener. Wong tuwek dikeki kacang. Kira-kira kacang iki kacang macadamia, kacang enak iki. Tapi kok kaya tas bebiksu. Kok sangat tas bebiksu iki lho. Nyo, jalan. Semenyan iki dikeki kacang. Iya, ambune kaya apa? Kaya coklat. Kaya enek vanil. Loh. Lepeh. Sampeyan iki lho, lepen. Piye to, Rian? Iki ngono dibuka wis enek ngene aneh. Loh, Pak lho. Iki Bu, iki wis enek kene aneh, enek kuncine ngene iki. Ah, cobaan yo. Oh, ala jeraku kok dimplok sak kenekan. Ya keloloten Bu, wong Bu mangan sak kono aneh ku Bu. Enak. Ya enak Rian nek kulite atos. Ya makane wis dikeki kenekan iki enak. Enggak ngerti aku iki panganan kok tasbih. Wong dikerta ora kena. Kena iki. Masalah untune. Rasanya kaya banyak vanilane Bu ya. Kemarin kok bener, aku dikeki. Tapi ora diwarai. Ya piye sampe nyerano dhisik. Langsung cek otot keranjang kuning. Yo, cek keranjang kuning. Cek otot keranjang kuning enak. Enak jan enak.